Ya apa dongkreke jare Mas. Permintaan dari Mas Margono. Saking Perbaungan kali Mas. Sapa bareng mau Mas Gondrong. Nah, tembang kangen didongkreke. Heeh. Oh nggih. Hayang nggih. Lumantar kadatang Arjuna Laras, tembang kangen katur monggo, Cok. Dengan nuansa dongkraknya permintaan request-e diatur ya monggo. Pengantinnya cantik sekali ya. Oh, luar biasa. Jadi pengen ya, Mas. Hah? Jadi pengen. Wah, pembiro. Arjuna Laras sejati. Spesial buat Mas Margono yang ada di Perbaungan juga dan juga Mas Gondrong ada di Lituan. Ya.
Bapak Haji Sugiti saking Serdang, salam isik. Selamat sore Pak Haji. Ngidam Sari. Ya nggih. Diaturke Ngidam Sari langgamke napa di pripun, Bapak? Dilanggamke napa seragenke? Seragene mawon, nggih. Wong loro Bapak ki bedawuh sliramu. Niki penyanyi anyar tapi stok lawas niki, Bapak. Nggih, stok lawas niki. Yang tersembunyi. Tersembunyi. Nembe kula tokke. Nah. Monggo diaturke Ngidam Sari nuwun pamunten saking Bapak Haji Sugiti saking Serdang. Wah, iki juragan untuk rumah samu. Wah, pokoknya neng seni iki pecintaan luar biasa. Bapak Haji iki. Neng seni iki wah, karo kadang-kadang seniman iki gemati, wah pokoknya. Alah. Matur suwun Bapak. Salam asik no. Wes to Mas. Nggih matur suwun Bapak nggih. Ngidam Sari dipun aturke nuwun pamunten saking Bapak Haji Sugiti. Ya. Tenang mengke. Yang biru tapi 2 Bu. Oh. Kalau yang merah. Jangan khawatir sama Bapak Haji itu, jangan khawatir. Kalau saya tenang aja pokoknya. Sudah teruji klinis ya Mas? Wah, udah terbukti. Nah Bapak Haji ki nyanyo-nyanyo neng seniman kan ora sayang nang ndi Bapak. Alhamdulillah. Kowe gelem ora ning omahe gara griyane Pak Haji Sugiti. Lah, penak karo penak pokoke. Omahe nang ndi Mas? Serdang. Nang daerah pimpinan. Iya, saya belum pernah Butuh pembantu Bapak Haji. Kira gelem ki rono. Ya Allah, masa pembantu. Halo Bos, lagi ketok. Bapak Haji nak ngersake pembantu monggo mungkin dia. Wajahku seperti itu ya. Kowe kaya mak-mak wisan kok. Monggo Ngidam Sari dipun seragenke mawon langsung digecul mawon Mas. Monggo. Atur lumatur kata Arjuna Laras Jati. Arjuna Laras Jati. Sliramu sekarang melati, aku kumbang Ngidam Sari. Apa gunane? Gunanya apa? Ngentep kowe nduk. Kan tawon ibaratnya kumbang itu gunanya apa kalau di bunga itu? Oh, iya. Mencari sari-sari bunganya. Oke, Mas. Lumantar kata-kata Arjuna Laras Jati. Mijil saking Jalan Prosok Gang Melati 6 Marinda Deli Tua. Kasih goyong kalian audio sistem ALS.
terus saja gatroyo ngali ngono wukir lan samudra nora ilang manis aduh dadi ati saklawar oh so kurang nganggo cah Piye Mas? Dilanjut. lanjut Sikit lagi. Sampun katur nggih Bapak Haji Terima kasih. Idam Bapak. Sari nuwun saking Bapak Haji Sugiti saking Serdang.